Selamat pagi dunia tipu-tipu. Gundul. Dasmu ngono ampalmu kalau dumbai. Alright. Aku Acil. Anake ibu sing paling ganteng dhewe. Jari ibu sih. Meskipun aku ganteng, aku yo sik gelem ngewangi ibuku umbah-umbah. Yo masak dan lain-lain. Yo hitung-hitung keingringan no penggaweane ibuku sing di omah. Penyamine aku mesti nanggene koncoku. Konco seperjuangan, kudu perjuangan kerja, tapi perjuangan pengangguran. Oh iyo, kira-kira jarak omahku karo omah koncoku sedekat cintaku padamu. Ren! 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 Lah, iki Supri. Rejek-rejek, proses. Ya ayo, kaya biasa. Oke, ready. Ayo. Gagah sih, tapi gampang diapusi. Koyok ngene iki contone. Wah, iki ketoke bocor iki. Wah bocor iki. Iya iki. Jadi sebul. Yo sebulan cek, tante nih. Dan iki kisahku karo Supri. Si. Lapo? Penggawe aku lah mari-mari ta, tak tinggal iku. Alah, mun jemuran ae dipeme garing dhewe kok mosok penggarung ditinggal gak mari. Mari-mari ayo. Ayo, siap. Kita redikan. Alright. Jadi iki jenenge parfum refill. Parfum refill ki opo? Lah parfum refill iki adalah parfum isi ulang. Isi ulang. Oh, sing disuntik ngono ki. Iya. Dadi parfum iki onoke cuma ndek Cilupa parfum. Selain harganya murah, parfum iki juga banyak pilihannya. Tempatnya nang ndi ki? Tempate iku ndek Jalan Pasar Ngantang, Desa Kaumerjo, Kecamatan Ngantang. Ye, ngerti ora? Yo ngerti ta, cedek kene. Yo wis nek ngono tak budal tuku aku. Bidik ora? Ora duwe. Biasae wis tamu. Walah, wis ngerepoti ae. Tak gani ATM wis.
Oh, ya wis. Siap. Tak dal ya. Ya. Action. Gila. Telat tak se.